ya Mak. Ngono Mak. Iya. Kanggone ngaso sawetara ben golek kudas nyati ben tembang Sina Parijata. Ngono. Rasane dibalekke kaya layangane simbah-simbah dhisik. Oh iya Ya nadan mawis kenceng banget. Dibalekke rasane. Oh iya iya. Tak suwun Sina Parijata. Oh iya Mak. Iya. Mangga. Katur para pinisepuh sing lenggah ning laladan adukuan turucuk kene. Wong ngono ya, mangga. Swara lagi anyar Krishna. Iya. Menika kula beto saking tlatah Karanganyar Surakarta. Iya. Menika kanca-kanca wiyaga menika saking Solo. Iya. Yo. Yai saka wetan dadi cerdas-cerdas. Iya. Nyatane yo gawe
parikan coba dibaleni. Oh iya, Senggane piye mau? Munggah patung nanjak tur dhuwur dusun trucuk tansah subur makmur tur wargane Amin. ngono ha. Donga kok nah. Iya. Njaluk nambah. Sopo? Kanca-kanca Iya. tanggung jawabe sing ngegong iki. Ya terus Bu. Matur nuwun ya, Mas. Ngono Mak. Iya, Adewe sowan ana ngendi? sowan sanak sedulur sing lenggah ana ing laladan Padukuhan Trucuk kene. Wong ngono. Heeh. Ujube kuwi apa? Ujube ya kuwi bersih dusun Padukuhan Trucuk no, tegese kabeh warga para pini sepuh lan kabeh warga masyarakat ana ing Padukuhan Trucuk kene isih nglestarake budaya. Oh iya, Ya isih nglestarake upacara adat genduri. wong ngono. Heeh. Ya muga-muga sak bubare ngadani merti dusun Padukuhan Trucuk kene para warga sing lenggah ning laladan Padukuhan Trucuk kene muga-muga tansah cinaketa ing karayan tinebina karo tulak sare. Oh iya, iya. Kabeh warga pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem rejeki sing lumintu bagas sehat kewarasan. Iya. Sing disuwun kaya ngono. Heeh. Matur nuwun no. Oh iya, Matur nuwun ana ngersane Bapak Ketua Umum. oh iya. Bapak Ketua Umum ya kuwi Bapak Ramyono, Iya, banjur Bapak Parno, terus Bapak Suyatno. wong ngono. Heeh. Matur sembah nuwun uga ana ngersane Ibu Walyani. Oh iya, Ya. Lan ngaturake panuwun ana ngersane seksi acara ya kuwi Bapak Girin. oh iya, Sing mau tak sebutke ning jejer mau ya niatku ming guyon. oh iya. Ora kok nungkak krama ora ming guyon men ben kenal luwih karo Bapak Girin. Iya, Katane sing munggah dawuh karo aku sak kanca ya kuwi Bapak Girin lantaran kancaku pengagumku ya kuwi Mas Febri. wong ngono. Matur sembah nuwun ana ngersane Bapak Pursegi, Iya, Bapak Wahyudi lan sedaya warga RT setunggal di RT kalih. oh iya, ngono. Matur sembah nuwun ana ngersane Mas Alvin, Mas Doni lan Mas Dio. Oh iya, Iya. Nyatane ya merti dusun ana ing Padukuhan Trucuk kene iki luar biasa no. wong ngono. Nyatane ya persatuan ya kompak. Sepuh karo nom padha manunggal dadi siji padha macinamadan daya dinanyang nunggal cipta nunggal karya. Murih Padukuhan Trucuk kuwi saya ngrembaka. Wong ngono. Nyatane ya wayangan saben taun pisan mesti diadani. Oh iya, Upacara adat merti dusun Trucuk ya isih padha nglestareke. oh iya. Iya. Kaya matur sembah nuwun sapa sing arep jaga budaya nek ora awake dhewe. Iya, Iya. Wong ki nek kelangan budaya kuwi kelangan jati diri. wong ngono. Acarane Wis pirang-pirang minggu kepungkur. oh iya, Iya. Ya kuwi ana pengajian lan mujahadah. oh iya, ngono. Terus banjur ana gelar budaya ya kuwi jati lan kuda prakoso. Oh iya. Terus dibajutke apa, Pak? Ya kuwi dibajutke jalan sehat. Wong ngono. Uga umbul donga puja basuki. Iya, Terus mawawan ana kira budaya. iya. Banjur ditutup wayang kulit bengi no. Wong ngono. Wah, jan luar biasa. Pratandhake yen para masyarakat ana ing Padukuhan Trucuk kene padha gotong royong. Iya, Iya.
ngaturke panuwun ngaturke panuwun ana kersane sapa ya kuwi Bapak Danang Wahyu Brata sing mau kepareng lenggah sawetara. oh iya Ngaturke panuwun ana ngersaning Bapak Penewu lan jajaran Forkopimkab Kapenewon Pajangan iya lan Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, iya uga Bapak Lurah Slamet Riyanto lan sedaya jajaran pamong. ngono Uga ngaturke panuwun ana ngersane Bapak Dukuh Dwi Janari. iya Iki isih nom-nom Mas Dukuh. iya Lan ngaturke panuwun kabeh warga para pinisepuh sanakadang sing lenggah nang laladan trucuk kene. oh iya Wis pokoke dungane awake dhewe pokoke bubar ngadani upacara radat merti dusun kene ya kabeh warga muga-muga tansah antuk rejeki sing lumintu ya padha bagas kewarasan kaya sing tak ucapke mau. oh ngono Nek umpama cara dhuwur kono iki diarani rasulan. oh iya Ya nang nggone dhewe kono. Ya dadi dungane muga-muga sing tani ya tanene saya akeh. Wit-witane ijo-ijo angrembuyung pawane. oh ngono Sing dadi pedagang ya kula murah adala payu, sing dadi pejabat ya munggah pangkate munggah bayare. oh iya Matur sembah nuwun. iya Mau uga wis dipucuki karo dalang cilik oh ngono ya kuwi Dik Muhammad Arif Ramadan matur sembah nuwun. Wah nyatane ya semangate anggone njaga budaya wayang kulit ya luar biasa. Nyatane direngkuh dening Bapak Sukimin iya selaku pelatih. ngono Kowe ngaturke panutan popo-pono dhewe ya lagi sepisan iki kaya sowan ana ngersane para kadang sing lenggah ning laladan trucuk kene. oh ngono Kowe matur sembah nuwun kok menawi anggen kula sowan kathah tindak tanduk muna-muni kang boten krenaning penggalih kula nyuwun diagungi pangangsami nyatanipun kula namung titah semantah ingkang kedunungan kina lali sanah lan apes. ngono Uga pembangunan ana ing padukan trucuk kene ya luar biasa. oh iya Iki buktine ana gambare. oh iya Nah, ndak ketak ta? iya Iki ana gambare ya iki pembangunan masjid lantai 2 oh ngono Sing lagi lumaku ya kuwi Masjid Al Amin. oh iya Nang padukan trucuk kene. iya Terus banjur iki kesenengane kanca-kanca. Menika kolam renang. oh iya Senengane kanca-kanca do ciblon. iya Nyatane ya luar biasa, trucuk kene wis dadi padukuhan wisata. oh ngono Iki kolam renang ya kuwi kolam renang Tirta Asri. oh iya Mula sesuk-esuk rasah banjur bali. oh iya Kanca-kanca tak kondo rauk nang kolam renang kene. iya Terus ana meneh oh iya iki gambar kapal. Menika idene Pak Girin wah luar biasa piyayi nek cekat-ceket trampil tengginas. iya Iki dienggo bahan Mas. Wah, wis siap. Menika Aruni Kadir Maga Kapal Lepen Praga. oh iya Iya, iki tanggo ngilekke sing enom kuwi. Tak larung tekan segara kidul. Iki ya luar biasa. Nyatane potensi ana ing padukan trucuk kene ya luar biasa. Terus iki oh iya iki tegese Birul Walidain. oh iya Kuwi tegese sembah sungkem marang sing wis murut kasedan jati. oh iya Iki gawe joglo ya kuwi ana makame ya kuwi Kyai Samak cikal bakal trucuk kene. iya Ya iki gandeng merti dusun iya kanggo Birul Walidain ana ngersane Kyai Samak. Sawetawis ngene dicipta Al-Fatihah kunjuk Kyai Samak monggo. Amin, matur sembah nuwun. iya Terus iki iya ana isih gambar meneh. Iki ketoke gambare 50 kok. ngono Iki ana gambar ya kuwi gapura iya
sebagai identitas. Oh ngono. Nang padukuan Trucuk kene wah nyatane ya pembangunan pesat. Padukuan ya nggadahi potensi wisata dan luar biasa. Ya muga-muga nanggap adewene ya nak. Iya. Mboten larang. Iya. Radate kayak larang terus kontake Febri. Iya. Ora iso semolo. Heeh. Kadang matur sembah nuwun menika potensi wonten ing padukuan Trucuk mriki saestu matur sembah nuwun. Iya. Yo karo lek-lekan karo seneng-seneng suka-suka parisuka mangun sukane manah para pinisuh isih padha lenggah, para warga yo isih padha lenggah. Iya ngono. Matur sembah nuwun. Iya. Ya. Iki adewe mraming dhewe ning ana kancane ben saya gayeng gumarenggeng no. Oh ngono. Heeh. Aku tak njaluk ana ngersane simbahku sekolah ladan Karakal kono. Oh ngono. Saka pesisir kidul. Iya. Diboyong sekolah ente loro. Iya. Kuwi Mbah Baut Iya. karo Mbak Niken Saritem Iya. supaya melu gayeng-gayeng karo awake dhewe nglipur warga ning senenggah ning laladan padukuan Trucuk kene yo disebut nganggo Sapitri Putra. Oh iya. Kanca-kanca menika selain wiyaga nggih menika nggih gadah grup Jatilan. Oh iya. Ngeten gunung menika mboten Jatilan jenenge Doger. Heeh. Yo disepati ben Mbah Baut munggah panggungan ah. Iya.